obah. Ya, saben bengi iki pamane. Saben bengi iki apa? Nyabangkon kendange dulunang iki tanganmu nandeng ketak tak ra ketaming jinjit jleng ngono iki penak dadi kendange iki ora muspro kendang iki nggo gerakane trimo jinjit kok trimo ya engko tak jinjit nah jinjite wis ketuk kok ayo gawe ketuk ngendi caping gunung jengglenge wis tekan ya neng ngarep tangane le joget iki neng ngarep ora neng kene iki neng sik weruh sapa iki apa dalange ngewohke lho neng ngarep lho nanti ya urung muni kendange ya wis dalange ya lho pokoke satru mungging sangklaan bakal nek kon akur aku mangkaro piye to bake ha iya ayo iki jinjit weruh ora wis ya maksudku ngono kuwi men kendang iki ora muspro dadi pertunjukane iki tetep kecekel kendangnya aku ora cocok ya hah ora cocok kowe ngarep tekan kono kowe terus sing ngendangi sapa sing cocok tak takon. Ayo. Ora ono. Kembang. Oh, blenggor. Wih, karo yoga ya kejem kok kowe. Wong jenenge Heru ya tak undang blenggor. Lah sapa bison? Ben nang kowe. Wis ben ora kuwalat sindhen ngono gampang kuwalat meneh. Sapa sing malati sapa? Ayo wiyaga-wiyaga kuwi. Mbaya sing apik wong kowe iki nyinden ditabuhi kok ana wiyaga. Lah ndok kurang ajar nek ora aku. Ha ana wong muni sithik kok oblonggor. Engko solikin muni ewek. Cangkeme iki sing apik. Ayo. Udu nek kuwi. Apa kuwi? Sindower. Para bandek SMK Indower niki, Mak. Yo. Ora entuk omong, Bang. Marai do wegah nabuhi kowe. Ya rak sak terus do ora kompak, tak tilindang tak kudune bareng. Biung-biung ki mau nulit. Ayo aku njuk piye? Ayo kowe. Lek njoget piye nek ngono? Sak karepmu kowe kurang ajar karo wiyaga. Takon ae aku kurang ajar. Gunung ya. Gunung. Jinjit. Ayo wis. Ya wis. Pacitan. Sarwi. Aku wis ora melu-melu iki kagol kabeh iki nek. Hei, sing Jaipong. Den kau. Aja banter-banter to, Mas. Ini ora banter ya protes, Nding. Ya sak madi ya wae. Ora banter ya pita iki.
banter ya kena ning mengko ya. Panas. Panas. Dian. Ayo samuni galak Sapa? Sapa aku galak? Awang ngemburi guyu nek ditoleh. Ditoleh dipeloroki. Lah ora ngapa lho kok guyu tak tileki ngono lho. Lah ya wong guyu mergo kowe kok mbok ditoleh ngono melorok mripanu nek cepling. Cepling apane? Matane. Gak aku kok ndak dineki matamu. Panas udan. Panas udan. Aling-aling caping gunung. Delokan iki. Delokan kanca-kanca iki wis karo kowe mendukung apa ora? Yo, 1 2 3. Iki warga laras iki kaya ngene iki, Pak. Iki jane kompak mergo kowe cangkemmu elek kuwi lho. Benang ngene wae trimo kok ya. Oh iya weh. Wis nih. Wis ngono trimo ya wis. Iya, aku trimo wae. Sanane. Timbang ra ono, timbang Doramuni. Oh, nanti BG. Lho, kae nesu kae ana sing lunga kae. Ora kaki kebelet. Ora wae. Kebelet. Ora wae kae wonge penabuh BG iki wonge temperamen. Dadi nek kira-kira seneng sing trimo lunga. Engko deloken nek wis rampung nembang rak bali rene. Kae pengen vivis ya. Nadian. Ngapain? Wong guyu-guyu dhewe kok tolokke. Lah ganggu konsentrasi lho, lek guyu seru banget. Rasa tak rungokke kowe iki kaya Katno? Yo. Jamirono. Ayo. Nadian wadon. Nadian wadon. Gimana iki? Hah? Ngapa, Pak? Ora rasida. Omongan wong budhek iki cilaka. Moga wis nganggo sound system lho kok. Ora budhek, jenenge ngendikan apa? Baleni. Jengkoke diunggahke. Nadian wadon didunke sarta ngono kok. Lah ora jelas kok Jelas wae. Kowe sing ora jelas. Ora ya. Ayo baleri ya. Muni. Nah, nganti kok. Gek apa? Wis gek muni kok. Ora muni gek ngono kok. Ya ora wae aku ora tau ngono ora tau. Apa butuhe kok. Iya, yo diteruske. Napa, Pak? Wis diterus lho, kae sing salike muni diteruske ngono kok. Oh, diteruske kula ora krungu e. Sing saka kene kono wae krungu kok ayo. Ayu nek le ayu ning budhek. Galak, budhek, apa meneh? Ayo wis mung kuwi wae nyatane ya ora krungu tenan no fakta. Ane ra kuwi. Nah. Ayo pasti pas muni lho. Lah wong kowe iki mau tembange apa? Capek gunung. Sampai gunung wis tekan bait meh terakhir to? Nggih. Lah ya diteruske sing apik. Lah nggih. Wong sing iki. Hah? Hei. Ngundang dalang kok. Lah ora jelas kok. Mbok ngono iki.
Ya. Nadyan wadon wis ora tak ganggu wis. Nadyan wadon sarata Lah, ayo. Niku ning wono sapa wae. Oh iya. Lanang. Alhamdulillah BG wis teko. Berarti ra sudah nesu. Siapa? BG. Aku mung nglegani kowe kok. Engko lunga neh kowe.